Bismillahirrahmanirrahim. Inna dinna indallahi Islam. Sing artosipun kirang langkung satemene agama sing diridhoi yaiku agama Islam. Mekaten kula wau persembahan fragmen siksa kubur ingkang sampun dipersembahkan dening keluarga besar Ludruk Karya Baru ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Dr. Andes Mulyono pribadi saking wilayah Desa Mladen, Kecamatan Buli, Kabupaten Mojokerto. Kula atas nami keluarga besar Ludruk Karya Baru bilih anggen kula matur utawi merakaken fragmen siksa kubur boten nyeteki manah panjenengan sedaya kula nyuwun agunging samudya pangaksami dumateng panjenengan sedaya. Saking kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.